blegegek kugek sadulita mel sasat kadidene kecukrukan wukir sari kelepaning samudra madu manah kula dene sawetawis wekdal ndara-ndara kula Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel menika mboten pangling sinuwun Ndarawati ingkang sesarengan sinuwun Mandura rawuh wonten ing Karang Kadempel Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den sinuwun Sri Prabu Bathara Kresna iya jagat waisane Bathara wayah Bathara jagat Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha prataku tansah pinanganing kawidadan niring sambikala adoh saka Rubeda Kyai Semar aku ngaturake salam taklimku katur nggih kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar Badranaya sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Padhik Indrajala Dewaku yo Kakang Semar wis tak tampa gawe bombong penggali ingsun ora liwat salam taklimku katur ngersaning Kakang Nayantaka nggih kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah kula nuwun sewu jaragan namung derajatipun padukuhan mesti kemawon benten kalian wonten Praja Ndarawati menapa dene Praja Mandura sak wontenipun nggih Ndara iya Kakang Semar malah katon kepenak nggonku sowan ngersaning Kakang Nayantaka ya Semar kaya sura kurang prayoga prataning Baladewa ana ing padukan Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Nayantaka nun sewu Koko Prabu sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhawa padha paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna Yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ing Raka Ndarawati asung paseganipun paduka Yayi Prabu namung kosok wangsulipun kula kepareng ngaturaken pudhi astawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen ngandika lenggah Koko Prabu Ndarawati kawula non nggih sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka Ndarawati Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ing Raka Mandura Durga Mendhak Kala Sirna namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula Yayi Prabu Darmakusuma kula cancang pucaking weni dumawahing wijang urung meketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanen mboten langkung kasekecakno anggen ngandika lenggah Koko Prabu inggih Yayi sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Mandura wah Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku sawetara wektu rawuh ana ing Karang Kadempel Kresna kakangku aku ngaturke sembah Werkudara iya Dimas aja lara pangrasaning Siadi lamun Siadi ngaturke sembah kelawan pun kakang sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa sembahku ora mbok tampa Dimas Werkudara iya dasarmu apa pancen Werkudara duwe keluputan apa pancen Werkudara duwe salah tumraping Ratu Ndarawati aja kaduk ati kajron penampa Yayi Siadi ora darbe luput tumrapun kakang nanging wong sak jagat iki wis padha prisa ora ana ingkang kuwat nampa sembahing Dimas Werkudara kejaba mung Sang Ruci Bathara ya kuwi dewaning Dimas Werkudara aja ta jamak lumrahing titah swantah nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dina iki kadingaren temen. Sira Yayi Werkudara ngaturake sembah kalawan pun Kakang. Mengko gek-gek sakwise pun Kakang nampa sembahing Werkudara, ana apa-apa ingkang tumanduk kalawan pun Kakang.
lak malah mbilaeni. Mula aja nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan pun Kakang, mula sembahing Werkudara ora tak tampa ya mung genepi marang darmaning wong tuwa kelawan bocah nom. Pangestuning pun Kakang tampanana Werkudara ora sudi. Lho. Ora sudi nampa sembah pangestuning Kresna. Kowe ora gelem nampa sembah bocah nom, tangeh lamun pangestune wong tuwa dayanana karo uripe Werkudara. Mula yen kowe ora nampa sembahe Werkudara, aja mangestoni karo Werkudara. Oh ngono, ya jeneng adil. Kowe wis ora gelem nampa sembahe Werkudara, aja mbok salahke yen aku ora nampa pangestuning Kresna. Ya wis, ora ketang rada sesak penggaling pun Kakang, ora ketang rada tida-tida penggaling pun Kakang. Sembahe Werkudara tak tampa pangestuning pun Kakang tampanana. Wenehna kono kapan-kapan tak jupuke. Kok sik to? Pangestu kok kapan-kapan dijupuk ki piye? Pangestu ora bosok, pangestu ora bakal mampu. Tresna nampa sembahe Werkudara kanthi tida-tida penggalihmu. Mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis sing ora dadi berdondi. Wis tampanen sembahe Werkudara kanthi lega-legawaning ati. Dadak kok percaya ki apa Kresna? Koko Prabu? Nggih. Nyatanipun mekaten ingkang sampun kabiyawa nuntun jagat bilih sembahipun Werkudara menika awrat abata kaya ngapa sing jeneng Taruna nyembah kalawan Werda wis sak trepe kuwi jeneng ngenggoni tata krama lan ngenggoni unggah-ungguh ngaten ya wis tampanen inggih Werkudara nggih sembahmu tak tampa lahir batin pangestuning pun Kakang tampanana tak tampa lahir batin wis rampung lho la iya Bule kakangku. Aku ngaturake sembahku katur bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katur. Koko Prabu? Nggih. Panjenengan menika ngemutaken ingkang rayi kok panjenengan malah sajaipun damel perkawis gawe perkara apa? Werkudara ngaturaken sembah kok panjenengan mboten nampi pancen tak jarak. Lho, dipun jarak dos pundi? Lho, kowe ngerti dhewe to? Jenenge Baladewa ki pirang-pirang. Baladewa, Kusumawaning Pinta, Wasi Jaladara, Anom Kakrasana kuwi jenengku kabeh. Moko sing jeneng Bule iki sirikaning pun Kakang. Lah kok disebut sak nggon-nggon. Mbok yo ngaturke sembah, Baladewa kakangku aku ngaturke sembah. Ngono wae apik kok. Bula bule. Mongko kene iki dipresani piye akeh. Do ngerti yen to ciri gatheng Baladewa ki Bule. Werkudara? Nggih. Kowe iki pancen jarak kok. Jarak piye? Bule iki rak sirikaning Koko Prabu to. Mbok yo aja disebut Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah utawa Koko Prabu Kakrasana kula ngaturaken sembah kuwi ra apik lah kok bule iki sirikaning Koko Prabu aja tok sebut sak nggon-nggon yen siadi muni bule ngono kuwi tegese siadi iki mirang-mirangke Koko Prabu wong sing jeneng bule kuwi sirikaning Koko Prabu Baladewa aja pisan-pisan kowe muni bule njaluk tulung balenono ping 1000 kas kene leren menawa kuno bule Baladewa piye yen kowe ora sagu diundang bule aja gugat karo Werkudara lan aja ngluputke karo aku ning ngluputno karo sing gawe jagat ngluputno karo sing tumitah sarta sing nitahake kowe kena ngapa kowe digawe bule ngerti yo wong urip ning alam padang kuwi bungah susah bejo cilaka sugih miskin kudu ditampa kanthi ikhlas wujude apa wae kudu ngaturake syukur marang ngersaning Gusti mergo wis diparingi urip kowe diparingi urip wujude bule kok kowe ora trima yen ngono kowe ora percaya karo panguwasaning Gusti kowe ora duweni rasa percaya karo panguwasaning Gusti ngakarya jagat wis malah mejang ya wis tak tampa sembahmu pangestunipun Kakang tampanana ya ndak gegem dadekake jimat prayogakno nggon mulenggah bule kakangku kuwi lha baleni meneh. Ya wis ora kurang kepenak Werkudara. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa. Koko Prabu Mandura sembah bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa. Nuwun sewu Ndara. Kaget manah kula. Para Pandhawa sampun sawetawis lenggah wonten ing Karang Kadempel. Teka Ndara sinuwun Ndarawati kalian sinuwun Mandura sumusul wonten ing Karang Kadempel. Menawi dipun keparengaken kawedharing kathah dumunten kababarna wigatosipun menapa
ning menawi wadi tumraping para sentana utawi kawula karang kadempel monggo Den. Kula kanthi manjing saklebeting bali wisma pepanggihan catur nitra kalawan ingkang abdipun Semar. Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Ana pitakon tumraping Nata Ndarawati ingkang sekawit panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Nanging jebul Ngamarta tinemune suwung ingkang padha lenggah amung peranganing Punggawa lan Nayaka ing padha jejaga negara Ngamarta. Tumuli nalika semana aku antuk pelaporaning sawijining Nayaka yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Marata coba aja Kakang Semar ingkang nanjihake kelawan sowaning Nata Ndarawati nanging Nata Ndarawati ingkang nyuwun dawuh Kyai Nayantaka. Apa to sababe? Dene para Pandhawa sawetara mapan ana ing Karang Kadempel. Kakang Semar, aku nyadong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Hanjrah ingkang Puspita rum silring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning driya kekugek satulita mel nuwun sewu lho Den. Wiwit sekawit kula wis nggraita nek ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki nek nganti kapireng dening priyagung sami mestani nek Semar niku wong sing kemewat dening atase derajat kula menika namung batur, kula menika namung Panakawon kok kerawuhan ndara-ndara kula Pandhawa. Sinengga kula menika wong aleman ning nun sewu rawuhipun ndara kula Pandhawa menika mboten saking karep kula mboten. Kula kepengin rawuhipun ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel niku ya ora. Ning sampun Sabta Ari kelungguhan dinten sak mangke menika Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel. Lah menawi Ndara Kresna nyuwun dawuh utawi sinuwun Ndarawati kepengin pirsa menapa ta sababipun dene ndara-ndara kula Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Kula tak crita, kula mboten ajeng nambahi, kula ora arep ngelongi napa sing dumadi. Jujur lahir lan batin kula nek iso lathi kalih atine Semar Makarti dadi siji. Yo, Kyai Semar. Aku percaya marang Kakang Nayantaka. Nggih, syukur. Naingaten Den. Mugi andadosna ing kawuningan. Sabtu ari ing kepengker ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel. Sareng sami kula tanjihaken apa ta sababe? Upami mbetahaken Semar rak sak mboten-mbotenipun paring dawuh Semar niku ming batur. Kula sago ditimbali aja kok ing Wancirina, nadyan Wanciratri kula sagah. Nalika semanten ndara-ndara kula sampun rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun Punta Dewa ingkang paring dawuh. Dawuhipun sinuwun Punta Dewa bilih wiwit Pandhawa kelampahan lan pikantuk kanugrahan wujudipun negari Ngendraprasta.
Nalika wana marta sampun kababat sarta bangsaning Jim sampun sami teluk tumuli negari kababar kasat netra dados negarining titah sewantah ingkang nampi triman ndara-ndara kula Pandhawa. Iya. Nalika semanten ndara-ndara kula Pandhawa sawetawis lenggah dampar enten negari Ngamarta kaundhakaning praja mboten mantra-mantra mboten kados negari sanesipun nembe sekedhap kemawon sinuwun Puntadewa menika lenggah wonten praja Ngamarta gesangipun para kawula menika sami gesang kebak ing kanikmatan karukunan sami guyub rukun bandol rompol ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun harpa Ngamarta menika kathah pinten-pinten kapitadosan utawi kapercayan nanging sayuk rukun manunggal dados setunggal. Iya bener Kyai Semar. Kawontenan sing kados mekaten menika kepengin dipun indakaken kawontenan negari Ngamarta supados saya sae saya sentosa saya kondhang kawenang lan saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih ingkang sami mapan wonten ing Kutagara ingkang sami mapan wonten ing Karangpradesan lan ingkang sami mapan wonten ing Paredèn menika supaya saged ngraosaken kanikmatan ingkang sami boten dipun benten-bentenaken. Lah niating Pandhawa menika badhe ambangun negari Ngamarta ya lair ya batin. Mengkono Kakang nggih. Nuwun sewu lho Ndara. Sampun ngantos gerah penggalihe. Kula wis matur, lah kok sami rawuh teng Karangkadempel. Mongko nuwun sewu sing dadi pengayomaning Pandhawa menika Sinuwun Ndarawati. Semar ya dadi pamomong. Ning pengayom kalih pamomong niku tumrap Semar meh padha nek diucapake ning beda kewajibane. Iya. Pengayome sampeyan pamomonging Pandhawa kula. Sampeyan rawuh mriki kok ora nganti pengayom, Mbah. Mengke nek wonten mboten trimane si pengayom niku rak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ning ndara-ndara kula Pandhawa paring dawuh mekaten, apa to sababe kok rawuh teng Karangkadempel mergi kawiwitan bangun niku mboten kok perkara duweni bobrana picis sing akeh, duweni dhuwit sing pirang-pirang, wekasan bangun ing babakan lair lan batining kawula niku diwiwiti saka akeh ing brana picis mboten. Tumraping kula bangun negari menika diwiwiti manunggaling kawula lawan Gusti, tegesipun manunggaling para Pandhawa kaliyan para kawula supados raket penggalihipun manahipun para kawula caket kaliyan penggalihipun para pepunden. Wekasan kawula menika rumaos dipun gatosaken dening para Pandhawa. Kawula nek rumangsa digatekke niku ora usah disoki brana picis, ora usah diwenehi bondo donya. Ning kawula mesti rumangsa kaya dipecut rasane rumangsa handar beni negarane wekasan cancut taliwonda bangun negarane. Mengkono Kyai Semar nggih. Mula sampeyan rawuh enten mriki niki nek pancen sampeyan ajeng nesu ampun dukani Pandhawa. Ning mang dukani Semar. Merga napa sing dipetung kalih para Pandhawa niku pancen bener. Wiwitan bangun niku ora kok saka Kutagara, ning yen bisa saka desa. Ya Karangkadempel niki sing ajeng diwiwiti bangun negara Ngamarta. Mangke nek mriki pun kawiwitan saking mriki tumular tekan Kutagara, wekasan wewangunan menika saged rancak niring Sambikala. Jagat Dewa Bathara. Yayi, kula wonten timbalaning adhawuh Koko Prabu. Nuwun sewu. Mboten ateges kula badhe nglepataken dhateng Paduka Kyai Prabu dene Paduka mboten anjawel dhateng Raka ing Ndarawati. Namung sareng kula midhangetaken sabdanipun Kyai Naya. Yayi, kepareng sak mangke Raka ing Ndarawati mboten badhe kantun nedhi mbebantu dhateng bot repotipun kadang kula para Pandhawa. Nggih. Kyai Prabu Semantara ingkang Raka ing Mandura sareng kula midhanget sabdanipun Kyai Nayantaka. Malah sak mangke gumregah manahipun ing Raka ing Mandura nedhi mbebantu dhateng bot repotipun para Pandhawa. Mboten namung babakan perkara
Prabeya nanging menapa kemawon ingkang dipun betahaken menawi ingkang Raka saged ngaturaken kula sagah minangkani. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka tansah gatosaken dhateng para Pandhawa Koko Prabu menika sampun dados kewajibanipun Raka ing Mandura. Nadyan kula menika awis-awis sowan dhateng negari Ngamarta nanging pangraos kula lan para Pandhawa menika bebasan boten saged genggang sarikma. Inggih Koko Prabu matur sembah sewu nun ingkang tanpa pepindhan. Malah sak mangke gandeng Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Mandura sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar wonten dawuh kaya-kaya wis komplit sarta wis mathuk sarta gathuk pemangging para Pandhawa kelawan Koko Prabu Ndarawati mung ngenteni sabdaning Kyai Nayantaka mungguh bakal kepiye nggone miwiti Pandhawa nggone bakal mbangun negara Ngamarta Kyai Semar. Mangke riyen Den ampun kesusu kudu dipetung nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung aja nganti tuna ing tembe mburine. Iya Kyai Semar. Mergi sabdanipun para sepuh sampun sami nyebataken pangendikanipun para pinter, pangendikanipun para ulah agama sampun paring dawuh. Sek sapa wonge kepengin gayuh kanugrahan, sinten tiyangipun ingkang badhe kedunungan kanikmatan kanthi anggayuh alampah prihatin lan tapa brata kados Pandhawa menika badhe ambabar utawi ambangun negari Ngamarta kanthi alampah prihatin wonten ing Karang Kadempel. Menika mangke menawi badhe kasembadan penjangkanipun tertentu sareng kalian pacobanipun. Lah sak mangke ngaten kemawon. Bab perkara mbangun menika dipun penggalih wingking ingkang langkung prayogi tata-tata babagan pacobanipun. Mergi kanugrahan kalian pacoban menika adaanipun sok teka bebarengan. Yen ora iso kena pacoban ora bakal entuk kanugrahan. Ning iso ngrampungi pacoban, kanugrahan menika badhe sumandhing Ndara. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ngrake nawang sesangga. Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Purda kurore kagiri-giri. Nanggono magawya gelarira wang-wang. Dereng ngantos paripurna sami Balwacana. Ki Lurah Semar Badranaya ambabar. Kinampi nggih nata ing Ndarawati miwah nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Miwah sangganing para Pandhawa jangkep ing sami mapan wonten ing Karang Kadempel. Dadak sakala ing mangke gedher madaning padukuhan Karang Kadempel samya alok yen to ana Nalendra ingkang wantun miyak sagung kang samya sumewa manggah wonten ing Datulaya utawi wonten ing padukuhan Karang Kadempel derajat-derajat tanpa subasita akarya cingak kang samya mulat mangkono mbrahing para kawula kanca biak-biak ana daya minggir dalu-dalan Nuwun.